Informasi kawitan Caning bis Anggun Krida jurusan Bondowoso Surabaya nyemplung jurang sing jerone 20 meter nang jalur arak-arak Kecamatan Suboh Situbondo Minggu isuk mau. Kecelakaan ijenan iku dibedhek gara-gara rime bis iku blong. Wong 5 jatuh nemen nang kecelakaan iku. Bis nih kejadian ini harus supir bis kena. Ya Allah. Tolong ini. Ya Allah, supir bis ndak posisi rak-arak. Warga nang saiterane jalur arak-arak mlebu Desa Gunung Malang, Kecamatan Suboh, Kabupaten Situbondo, Minggu isuk mau digegerno barek kecelakaan bis Anggun Krida, jurusan Bondowoso Surabaya sing mlebu jurang sing jerone 20 meter. Wong-wong sing liwat sing ngeruhi kedadian iku age-age mudhun marani bis sing goleng nang ngisor jurang gawe nulungi sopir barek penumpange. Teko 14 penumpang, sopir karo kondektur bis, ana wong 5 sing jatuh nemen. Kabeh korban dievakuasi nang Puskesmas Wringin gawe ditambani. Tapi telu korban antarane kudu dirujuk nang Rumah Sakit Dr. Kusnadi Bondowoso, polahe kondisine nemen. Mulai balung sikile cuklek, catu nang dase sampai gegar otak. Kecelakaan iki kedadian pas bis sing disetiri Muhammad Saifuddin, umure 55 tahun, warga Desa Koncer Kecamatan Tenggarang, Kabupaten Bondowoso, mlaku ngarah nang Situbondo. Pas tutuk nggon kedadian, bis iku dibedhek ngalami remblong, dadi gak iso dikendhalekno sampai akhirnya nyemplung jurang. Kae mastekno penyebabe, anggota unit Gakum Polres Situbondo beber olah TKP barek njaluk keterangane saksi sing ngeruhi kedadiane. Sauntara kondisi bis sik pancet nang jero jurang, evakuasi sik ngenteni alat abot. Rizky Setiawan, JTV.